Sari nandeng putri sari nandeng putri suriku saat sang dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu sari nandeng. Sing lakoke yo arane jalan liman sasi kok kaya ngilang yen sepule ra ono sing nyayang. Putri sari nandeng putri suri pujaan sang dewi tiap hari sang putri menari diiringi lagu sari nandeng. Yo yo arane cabe sanding moto yo arane kuping keping aku sing berjuang oli sing galvok karo Pak Ketua Monole ya lo. Iya. Lucu banget lo. Imut-imut. Imut lak. Pak Monol. Ya rene sik to. Ditanggap sik. Ditanggap riyen yo, ditanggap. Ya. Wis jebule tekan kene. Uluk wis gandeng ado-ado dugi mriki, ya uluk salam dhisik napa pripun. Sumangga jajal yo. Iki perdana kene gelem sambutan ini iki Mas Boga. Ado-ado tekan ulang kene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mriki minangka kalih dusun Keron niki kangge Kataman paringana slamet
ayem tentrem. Amin. Saledo ngaji nggih paringana lancar. Amin. Amin. Paringana sae nggih. Amin. Nggih, cekap semanten mawon. Iki malah backsone gugur bumi iki. Mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki lajeng-lajeng dipripunke Pak Monol. Pasukannya aja dipripunke riyen. Ya dipiye iki? Yo ngates Mas iki wingi latihan ora iki. Oh, jajal. Aja dipripunke. Piye, Pak? Oh, nggih, aku di Mondolan. Yuk dipangkem kiriwe. Semoga. Aku temono lan sasusure ibu aja kodolan namun dadi kekoyo ore aku temono lan sasusure ibu aja kodolan namun dadi kekoyo mono lan sacangkir jare kula alis aku lawan dijamin kali wawadus terus mono lan sacangkir jare kula alis kula pun dijamin kali wawadus mono lan sarodo dilalakon bodol kula tiang seni same bae-bae mulya mono lan sarodo dilalakon bodol kula tiang seni same bae-bae mono lan siji bunder kaya roti ayo padha ngaji ning gone Pak Kyai mono lan siji bunder kaya roti ayo padha ngaji ning gone Pak Kyai kae ana kontramen sak ning wete lana garane makmur di dasar Pancasila kae ana kontramen sak ning wete lana garane makmur di dasar Pancasila simbadarku patako dicampur santen nambah menawi lepat nyuwun pangapunten simbadarku patako dicampur santen nambah menawi lepat nyuwun pangapunten iya jas iki pengaruhe Pak Uyan yo nyen rada teristimewakan Istimewa nek kita ning tempat. menuse sing mburi iki ya Mas mburi dhewe iki lho jan Sing pundi? piye wae Kudune digarap iki. kudune digarap Sesuai kabeh digarap ae Mas. Kenal ke siji-siji sih. yo iki lagune wajib nih Pak Monol diadep-adepke sik arep-arepan malah guyu iki Oh. Pak Monoli galak ra apa plek-plek ngono lho. Tonyet ngono. Ya, Sing luruskan. lanang. wajib gawe lanang wadon lurung ilmu wajib gawe lanang wadon lurung ilmu Ojo liret yen durung rusak bodomu. Ojo liret yen durung rusak bodomu. wajib gawe lanang wadon lurung ilmu wajib gawe lanang wadon lurung ilmu Ojo liret yen durung rusak bodomu. Ojo liret yen durung rusak bodomu. ya wis ini saiki dipedhot Mas ora disambung ya to yo gandeng iki wajibe wis diarepe ngalor sik dilakok-lakoke ben lemes awake ya to men jogete sigrak meneh ya
Yuk, lagu yuk. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim monggo bapak-bapak tidak oleh kagian anggenipun sholat boten ngantos samotalan monggo ibu-ibu ingkang nuti ilmu kang satu bete kita bersanggu Pramila pamirsa wonten ing dalu niki yen wonten tempat ibu kono nyuwun ngapura Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim monggo bapak-bapak tindak oe kagian anggenipun sholat boten ngantos samodalan monggo ibu-ibu ingkang nuti ilmu kang satu bete kang kita bersanggu Pramila pamirsa wonten ing dalu niki yen wonten lepat ibu motor nyuwun ngapura Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim monggo bapak-bapak tidak oleh kagian anggenipun sholat boten ngantos samodalan monggo ibu-ibu ingkang nuti ilmu kang satu bede kang kita bersanggu Pramila pamirsa wonten ing dalu niki yen wonten tempat ibu modal nyuwun ngapura cocok Ya. Yang ini kisah jenenge seni dadi tuntunan. Ya, Mas. Lagune iki tentang syair sing membawa syiar. Pas karo acarane kok. Masuk. Kataman. Muga-muga tahun ngarep dudang meneh. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang mulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa ukur derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita Pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Masuk. Kleru. Sing abani kleru. Vokale cocok iki ya ora apa-apa ya apik teman iki. Sing arep-arepan yo kono tak sambis kok kene. Wajibe ayo prakanca Mas Yoga. Ayo prakanca ngawaru ana rukune Islam ya iku limo syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji ing abindone lakoni salat kaping telune bayar zakat pada poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji kaping 5 haji lamun kuwasa ini nagariano namanya Jawi kalau kami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh
sudahnya terang. Asal jamuwe dari pangeran. Cocok iki. Ora banget ngisinke. Yo, malor. Lagune jeh pakemane Mas Yoga. Oh iya. Bumonol. Wes iki momen dina iki full pakem Pakem terus. sik. Iki gawe Mantap ya. Bumonol. Siap. Iki request penarine iki, Oh, Mas. iya iya. Pak Monol megal Pak Monol Asik. pancen wis tuwa. Pak Monol megal Pak Monol pancen wis tuwa. Mulane para pamriksa ampun kantos samileno. Mulane para pamriksa ampun kantos samileno. Bumono dadi kejadian diara di agama Islam. Bumono dadi kejadian diara di agama Islam. Mulane para manungsa eling marang Kang Kuwasa. Mulane para manungsa eling marang Kang Kuwasa. Monggo dumateng para pamriksa. Monggo dumateng sedaya pamriksa. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Rukun ingkang lima iku kang luwih utama. Rukun ingkang lima iku kang luwih utama. Sadat salat zakat poso haji lamun puasa. Sadat salat zakat poso haji lamun puasa. Monggo dumateng sedaya pamriksa. Monggo dumateng sedaya pamriksa. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Anggenipun nindakaken rukun Islam ingkang lima. Aku lega. So aku ora bebanen Mas Yoga iki. Iya. Wis tak turuti kabeh. Oke. Saiki tetep barisane padha wae. Yang lagoke ora latihan anyar iki nol. Wah monole Monole ora tau ngamburi. latihan apa ya dimaklum. Robi ku Mas Yoga. Ora piye. Oke. Robi ku ya. Yo Robi ku denget-denget jogete piye? Iya. Yo. Robiku asale agawe waran. Robiku asale agawe waran. Kinan mong sunah nulungi paring sembahyang. Kinan mong sunah nulungi paring sembahyang. Tulungi paring sembahyang. Robiku asale Agawe walan. Robiku asale agawe walan. Kenamo sunat tulungi paring sembahyang. saya Kenamo sunat tulungi paring sembahyang.
Gurup le latihan iki. Gurup Kompak. rahasia-sia. Jadi meneh Mas Yoga. Oh iya. Yo, barisannya adep-adepan ya Irwani. Yo. Kok manut. Pokoknya loro pindah Mas Oh, Yoga. Ya Ikhwani rojo kembali. Wani lebu biar ku bilang ojo sira bega-bega diturut dawuhe pangeran. Ya ikhwan dironce-ronce kembang wangine biar ku bilang aja sira benga-benga miturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah sekeco wong urip ngalam donya kan masane ora iso semoyo. Monggo lenggah sekeco urip sira nang alam donya dan bangsane ora kena semoyo. Ya ikhwan Lagu iki pen nekak. Sing abani ya nekak. Angkatane dhuwur mesti dadi mesti. Ya. Nale gurah ra seminggu ping 8 ra dadi. Yo, lagune bebas Mas Yoga. Sing gawe wis pakem saiki gawe Siroto Yahud. Iki ra meneh ya pentas meneh lho iki. Ra macem-macem. Yo. Yo, malor. Rada bani iki ra dong, monole iki ora tanggung jawab iki. Goyangke lho, ra ming mlaku tok. Yo. Jancane iki mau salah sapa? Salah Kok bojomu. nganti sliramu medhotake tresno. Ora nyono tiku kok ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso. Singkat Mas Yen. Yen kelingan marang sliramu ayo kaya minu cendro-cendrone atiku zaman biyen-biyen aku katon nopo saiki aku iki katon nopo. Iya Masku joget ke. Semono Sliramu nate prasetyo Ungkang susah dilakoni kanthi lila. Mula aku ra ngira yen sliramu citra tinggal ngomong Goyange, Masku. milih karo liya. Oh jajane iki mau sae sapa kok ganti sliramu magatake tresno. Ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Ayo monggo mrengas sliramu aja tega walasa putra putrimu. Aku ora kuno apa ora kucibo wis tak trimo pasrah karo sang kuwasa. Sajake Sikat
seru banget. Seru nih. Marai kelingan sing ora-ora iki. Yen kelingan marang sliramu wong ayu. Kaya rucen jroning atiku. Zaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa. Iramu ate prasetyo Asusan dilakoni kanthi lilo Aku ra kira yen sliramu citra ninggal krama pilih karo priya liya Jajane iki mangsa sapa ati sliramu megah Trio Macan. tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki simepku banget nalongso maling kumring sliramu aja teko alasanmu putrimu aku ora guna apa teraku jiwa wis tak trimo pasrah karo Slompret kempot kungkut kendrene yala ketimbang kimbal bonang loro salentro slompret belok jareke bangong lan barake macan mangap megap ucakan nong kalian reok wis nyoto kageman reok nyoto kageman Katur dumateng Mas Aji. Sumoga saged pinarawatan ing inggil panggung. Sepindah malih Mas Aji. Mas Aji Sikro ngayongko ngayahi karya makarya ning praja tumanggung jangkut cangcut tali wonto dumegyan sindha kembyalina nasib suarane gumurun amarume karya estu putaya rau kang sanyata saturu-turu ayahi karya
Plila-plile SMP pujiwan kawe sekapulan Wusono nira sutra pancawarna Lelakana bangsan oke pandai sesule